ambune suwedep kaya ngene iki. Rambuang goreng. Wis ayo to, Lur. Sapa dong? Iku kok nyapa nang Ya kene? iya lho. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung karo pasukan ya Lur. Iki ana Mbak Paina. Halo. Nah, yo ngono. Ya, Sing rek, ya, sebenarnya Heeh. masih poso sing penting semangat. Jangjo. Iki karo Mbak Sisri, karo si Ija. Ono sing takon, Ija karo Vela iki apane sih Banung, please dijawab dong. Ini saiki tak jawab. Nek Vela iki jeneng panggilane Lur ya, nek si Ija iku jeneng kontene ya Lur ya. Wis lho. Di-subscribe lho, Lur. Lho, wis nganu promo wisan. Awak dhewe saiki masak apa, Mbak Nem? Iki bakmi ayam kecap, Hmm. terus karo oseng kacang dawa, tambah tahu kurang, acar. Terus apa meneh makan ya? Ya wis mari. Oh, kok wis ya mari bakal tak kira tambah. magrib belum mari ya Lur ya. Nah iki ceritane Banung iki kate gawe ayam kecap iki Lur. Lho, iki ayam kecap iki mengkur sayap karo kepala. Requestane Kang Men, enggak mau paha ya Lur ya. Iki bahan acar, iki bahane bakmi, terus iki bahan-bahane oseng kacang ya Lur ya. Iya. Ya. Wis garing kok Mbak blarake kuwi. Wah, garing tenan iki wis garing-garing. Sipnya. Yo. Sampean siji, aku siji. Yo aja kakek, nek Iya. kakek kok nggo apa? Ngebul. Yo, ngebul. Lah, berasnya mana tidak, Banong? Lah iki to? Oh, Nah. yo kan tak susane. Yo yo. Iki ciduke. Ya, ini. Iki. Aku karena nek Mas Ucu rasa karo iki iki apa? ora enek gak diadang saiki kok ndak kesuwen. Oh, ya, wis. Ala Lur, untung wae iki mangkok pasukan oke lagi standby kabeh. Dadine kena dijak ning sawah ya. Iki apa jenenge? Oh, iki bocah-bocah cek dipethiki bocah-bocah Lur. Aku tak daden geni wae. Nya. Iki dipethiki. Daden geni Lur, godhog ayam ya. Nah, iki dikek godhog apa ayam sik Mbak Nem. Ya, ceburke. Terus Ya, engko lek wis umur diceburke kene iki. dadine sing anu, Piye? iki kayune wah, lah iki men Oh, sedang urip. Nah, wis ngene iki Lur, wis ngene iki wae Lur ya. Seneng nek masakno sawah iku. Di samping angine sepoi-sepoi, tergene iki kaya nyuwante banget ngono lho nek nang sawah iki. Ora keselak apa ngono ya Mbak Nem ya. Pokoke enak tenan awane. Wah, silir tenan. Nah, iki tahune Lur dikelekno ngene ae. Engko digawe campurane kacang iki lho Lur. Sawangane kok nek mengkur kacang tok nyel ngono iki lho, koyoke kok ora asik nek ana tahune iki kan enak. Lah iki bumbune mie tak rajangane dhisik ya Lur. Bumbu mie iki mayar. Mengkur bawang merah, bawang putih, merica wungkul sedep ya. Ngono ae wis gak kesuwen. Diulek ya oleh selera. Udah gosong ngintip. Oh, ora dilungkas. Oh. Dilungkas. Iki lho wis kate umep Lur ya. Nek geng godhog ayam tak cemplungi godhong salam, jahe, bawang putih, uyah. Ya men gurih kok wisan Lur. Nya. Oke. Enak ya Mbak Nem iku berase yo. Wah, enak kok Lemes putih. ngono iki lho. Lemes kok dawa-dawa iki lho. Wah, halus Wah, bak iya. berase Oh, enak iya. tenan iki. Pulen. Iku kurang dawa titik ngene dadi basmati ku. Ora iso ya. Dadak Wis duke wae. Ya disangani. Ya. Pak sanganane. Ya. Anu sepete kae kenong kok dinggo. Heeh, si garing. Ya. Wah, praktis. Ngene Lur, wong liwet iku ngene iki Lur, kudu disangani, cek ra gelis gosong. Men. Sayape jegurke Lur. Iki dadi ping pindho wae ya yunem ya. Heeh. Sedengan kuwi Mbak dari video. Ah iya. Sekarang kok nek pisan ki ndak mluber. Bludak. Lur iki wis katene mateng tapi dilungkas ya. Men tanek sithik.
Saiki sinambi ngenteni iwake mateng, Lur. Iki Bu Nem tak kongkoni ngulek bumbune ayam kecap. Iki bumbu ayam kecap, bandung iki nggawe brambang bawang, kemiri jahe lombok cilik lombok gede. Salam, wis ngono kuwi wae. Wis Lur, iki wis panas minyake tak geni goreng tahu dhisik ya. Engko mari goreng tahu, digawe goreng ayam. Mantap. Wis Lur tahune wis mateng, saiki kare ayame sing digoreng. Ora usah garing-garing ya. Tur geno selera, Nding. Garing ya karepe, arep alum-alum kae ya, sak karepe selera. Wes Lur, wis mateng kabeh pitike. Saiki karek ganti gongso bumbune ayam kecap. Pitik kecap. Nek wis ambune suwedep kaya ngene iki godhong salame dilebokno ya, Lur. Tumis meneh. Aromane jane lho tenan iki. Gambret nang irung aromane ya Yunem. Mantep tenan iki. Wis Lur, wis saneng ngene iki baru dikeki banyu ya. Nah, iki saiki dibumboni, Lur. Bumbu iki sesuai selera, macem-macem ya. Sak karepe sampean. Wis saiki wayahe ayame dicemplungke, Lur. Wis mateng banok iki ndok kendi? Deke sandinge kono ki Oh wae. iya, sak sarange ya. Yo. Nah, wis kono ki wae. Terus iki yo wis Wis Lur, wis ngene iki wae mine nang gintas. Lho ditirisno ya. Nah, iki Lur, iwake wis katene mateng ya. Saiki cemplungi lombok ijone. Lho. Lombok abane. Ampun neh. Wes mateng Lur, saiki ayame ayo dintas. Mbak Nan tolong. Oh iya. Dipindah, dipindah. Terus ganti wajan iki. Ganti wajan kuwi heeh, dienggo ngoseng buncis. Iya. Buncis kacang. Kacang. Wis. Nah. Wis Lur, lanjut ngoseng kacang Lur. Brambang bawangnya digongso dhisik sampai harum, sampai irung kesogrok. Saiki lombok karo tomate. Dabungke. Tomate kari men. Godhong salame. Kan makan dibukun. Urange dilebokno Lur. Wortele diguke Lur. Wabeh ki ngene iki ben ayu. Kacange. Sampung men. Iki udah oseng kacang ya, oseng urang. Ya ngono men. Soale kan mine kok wis original, ngono lho. Dadine sing osenge sing diwehi lawo. Kan ngono. Sasa.
Wis lho saiki karek dikecapi. Digawe wangun-wangun lur, nek wong Jawa iki kudu ana tahune. Cek weruh Jawane. Loro tahune. Ya, ora tahu. Jono taman dicetak-cetakno kono iku men kok. Iki lombok ijo lombok abange. Tungki. Wis, mari. Wis mari lur saiki karek petene sing dilebokno lho. Cek ra mateng-mateng banget ngono lho. Wes lho ayo dientas. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kene jangan dipleting pisan jas. Wis lho iki karek bumbune mie. Lho, digongso ngene iki wae. Wortel. Bawang prene Bu Nem. Bawang. Lho iku ki lombok. Iya, kleru lah. Iki waya poso-poso tengah-tengah beduk. Lah kok dhewe wis Jadi bingung. ngawur. Bawang prene lombok iki padha to ya. Ngele pisan. Ah iya. Pengelis. Wis. Mulane saiki wortel digocek ya ndak kliru kok wortel kliru sawi. Wortel iku nem. Sik. Rasa kabeh wis. Wis, kan. Nah, iki kayak bumbu pisan ya, Lur. Nah, saiki sawine Lur dilebokke. Lho. Akeh sayuran ngene iki enak ya Bu Nem ya. Menarik. Wah, tenanan. Terakhir iki mine Lur. Lho, halah-halah kaya ngene iki lho katene gak klinting-klinting kepiye. Tuh. Campur sampai rata Lur ya, terus diurik sampai tanek. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya wis rampung kabeh karek ngacar ya Lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Ayo Mbak Ica. Lho iki mine iki mang disandangi kaya ngene iki, kei seladri. Brambuang goreng. Lho, wis ayu to, Lur. Iki karek ngacare rek lho. Wis diacar pisan wae yo, kok cek meresep ya, Lur ya. Timun iki nanase. Cewegurke pisan ngene iki kuwabeh. Lah iki wortele, brambuange karo lombok. Lho, dadekne siji ngene iki. Wis saiki arep bumboni Lur. Iki jenenge acar mentah ya. Kei uyah. Iki cukake Lur. Nek acar iku enak sing mondo kecut Lur. Wis kok ngene Lur, nek wis dicampur ngene iki, ngicipine kari wae. Karena dene awake dhewe iki siam utawi poso. Nggih, ngeten mawon, sampun nggih. Wis Lur, wis rampung kabeh, karek ngenteni engko buka ya Lur ya. Saiki karek petan. Iya. Kaya istirahat. Iya lho. Persiapan Lur, wis kate maghrib. Iki jagung godhoke ya wis mateng lho. Iki karo ngenteni pasukan teko ya Lur, tak cepak-cepakne dhisik. Lho, halah wis seger tenan iki. Nyoca. Oke, Mak. Wis kon kono tata kono tak ulung-ulung Ya, siap. Ki entonge. Oh iya, Mak. Ya. Ini. Ayam meja. Ih, segane meneh ja iki. Oh, iya, aku ndak kurang. Penduduk iki akeh.
Nah lur, wis kayak biasane iki wis bedhek magrib, wayahe Bandung ngombe nodem. Dadi Bandung ki nek ngombe nodem setengah jam sadurunge mangan iki wis dicepake dhisik ya lur ya. Dadi nodem iki lur, iki sing menyetabilkan gula darahane Bandung. Bandung iki seneng banget saiki lur, temenan. Wes ora tahu jenenge gula darahane iki munggah ngene iki ora tahu. Ora tahu nang isuk-isuk wis ngantuk turu ngene iki ora tahu. Jan pokoke saiki semangat pokoke. Mangkane sampean kabeh tak sarano sing duwe diabetes, gek nang segera ngombe nodem wae yo. Iki aman kanggo awake dhewe kabeh. Soale iki ekstrak buncis karo daun kelor, ora mbahayani, ora kate ana dampak ndredeg utawa gemeter ki ora ono. Ya lur ya, nodem iki herbal tapi hebat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis buka ya lur. Iki pasukanku lon ta lho. Ana Buneng, ana Mas Andon, Mbak Diska, Lek Sur. Sapa dong? Iku kok nyapa nang Ya lho. Ada. Ayo nah, sinjangan Lek Sur, Pak B. Nah, Mas Bam, anak-anak Mbak Ija, Bandeng Gomes rek. Ya wis lur, iki tak ndonga dhisik ya, kate buka. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Wis lur, alhamdulillahirabbil alamin. Akhire ya Mbak Nem wis magrib. Alhamdulillah. Manggejebut panas-panas. Nah, iya. Wis saiki ayo nang dimulai. Iku Ya. banyune wedange putih Wes, diombe. wes. Oh iya. Lah batalke sih, Batalke dhisik. Ah. Alhamdulillahirabbil alamin lur. Mbak Nem iki. Kono. Amit. Yo, Weh, kurang ki. Yo. wes. Tambah, Be. Oh, alah sing akeh ngono lho. Nah, sekalian. Nah, alah. Kimine lur. Suwiwi men bisa miber. Miber. Ndokasin. Suwiwi jare Pak BCI iso miber. Bisa miber. Ndas saya ben sok mikir. Nah, Ya. Tepat iku. Nek ndas bisa mikir, sewi iso meber. Nah. Nek buntot apa Ya, kok? cari. Brutu. nah, wis Kong. Tambah. Wis, Kak. Hmm. Nah, Mantap. aja lur, saiki njak cukuke. Iki ayame lur. Kindas wae. Ben iso mikir. Jare Mas Cahya lan iso mikir ngono kuwi. Endi sih rek? Lho ngene lho lur. Gendokasi niki. Lho, monggo to lur. Halal lur, wis monggo sedaya ya lur, tak menikmati Oh, enak iki, lho. banget. Wis. Ini Pak, tak nyilik teplak ono Pak. Yo. Lokasin. Acar iki ojo ketinggalan. Monggo. Enak loh. Sian. Wis. Enak tenan. Suwiwi sama makbur. Piye Lek Sur kira-kira wis mantap apa piye? Walah mantap tenan iki. Wah. Jan wis. Suwiwine rasane Mini lur. Esenge ojo lali petene, acare pokoknya komplit ngene iki lho lur. Diurap. Ngene iki. Yo dimplok lur, masyaallah enake. Lor kowe enak tenan lor, ono esen buntise, jangkep ono urange lho, kak iya. Ono ngene jan. Monggo ya lor, bismillah. Slepe gaban. Saiki kan zaman modern ono seleb berjalan.
kali 6. Enak kan? Mantap. Nur, nambah oleh Randul. Nambah. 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 Mantap. Semeneng aku tambah, nambah niku. Sayur, bos. Njoko dhewe. Lha Kayak bakmi Pak, isik senapan kayak. Bisa. Nah, Cedake. Wah. mana? Nambah. Tambah. Wah, urung dase Pak. Ben iso mikir. Kusiran gas. Mantap. Wis ono kong. Mini ku. Mene. Minyak. Wah, seneng aku rek. Oh, tenan. Gures ta. Aku ngapa gak goreng apa jagung kok jangan Wah. kandani lho. Jagung. Kene kaget mesti elek cangkeme. Aku kepengen nek kaget muni astagfirullahalazim ngono ki. Tapi kok moro-moro lambene meletot ngono ki lho. Mbuh karo aku. Kan setan. Yo, ajen yo. Ya Allah, wis sembuh. Cedal jarene. Ayo, ndan lek. Apik jagung-jagung apa kono? Jagung. Oh. Wis lur, alhamdulillahirabbil alamin, wis war kabeh yo. Alhamdulillah. Semua koyo oke lur. Wah, beres. Oke kabeh lur. Ya wis ngono wae ya dulur. Wis alhamdulillahirabbil alamin matur suwun sing akeh wis selalu ditingali videone Banung. Aja lali anak-anake Bandung yoan ya. Donga dinonga wae ya dulur, tetongane nang ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan aja blaine parga rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.